Khataman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wal faqihu bitaqaiqil batini. Wal faqihu lan utawi wong kang pinter. Bitaqaiqil batini kelawan pira-pira lembut-lembute perkara kang samar. Iku yang dzuru ningali sapa faqih ila ahwalihi maring pira-pira tingkahe faqih. Faqat yaqtadi mongko terkadang natrapi apa haluhu tingkahe faqih dawa masaumi ing langgenge poso. Faqat yaqtadi lan terkadang matrapi apa hal dawa mal fitri ing langgenge mokah. Faqat yaqtadi lan terkadang matrapi apa hal masjal iftori ing nyampur mokah bisomi kelawan poso. Fa idza fahima mongko nalikane paham sapa faqih al makna ing mengkono-mengkono makna wa tahaqqaqa lan nyatakake sapa faqih haddahu ing watese makna fi suluki tariqil akhirati ing dalem ngambah ing dalane akhirat bimuraqabatil qalbi kelawan penginjen-injene ati lam yakhfa mongko ora samar alaihi ing atase faqih apa salahu qalbihi baguse atine faqih wadhalika lan utawi mengkono-mengkono fahmu candolane nang fa idza fahima iku la yujibu ora majibake apa dzalik tartiban ing ngurut-ngurutake mustamiron kang langgeng walidzalika lan krana arae mengkono-mengkono la yujibu adamul ijab ruwiya dan riwayatake apa ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi iku yasumu poso sapa nabi hatta yuqala hingga den ucapake apa la yuftiru dawa la yuftiru manane la yuftiru ora tau mokah sapa nabi pun wa yuftiru lan mokah sapa nabi hatta yuqala hingga den ucapake apa la yasumu dawuh la yasumu manane ora tau poso sapa nabi wa yanamu lan sare sapa nabi hatta yuqala hingga den ucapake apa la yakumu dawuh la yakumu manane ora tau jumeneng ibadah sapa nabi wa yakumu lan jumeneng ibadah sapa nabi hatta yuqala hingga den ucapake apa la yanamu dawuh la yanamu maknane ora tau sare sapa nabi pun wakana lan ono apa zalika mengkono-mengkono halun nabi yakni yasumu hatta yuqala la yuftiru ila akhirih ku apa zalika mengkono-mengkono halun nabi iku bihasabima tetep kelawan milang-milang ing perkara yang kasyifu kang dadi kabuka apa ma lahu kedue nabi binurin nubuwati kelawan nure kenabian minal qiyami bayane saking jemenengi bihukukil auqati kelawan pira-pira hake pira-pira waktu pun. Kemudian bagi orang-orang yang memahami batinnya ya maka ya dia melihat pada keadaannya. Terkadang keadaannya ini menuntut untuk melakukan puasa terus-menerus. Nah, terkadang keadaannya ini juga menuntut untuk tidak berpuasa terus-menerus. Nah, dan juga terkadang keadaannya ini menuntut ya digunakan untuk puasa dan di lain kesempatan itu digunakan untuk tidak berpuasa. Nah, jadi ketika dia paham keadaan tubuhnya, ini nafsu saya terlalu tinggi, saya harus kendalikan dengan cara berpuasa, maka dia nanti melakukan puasa. Ketika nafsunya ini sudah bisa dia kendalikan dengan baik, dia nanti tidak berpuasa. Lah ini maksudnya wal faqihu bitaqaiqil batin. Lah ketika dia sudah paham mengenai hal tersebut, maka ya nanti untuk menuju jalan akhirat ya maka ya dia tidak perlu melakukan berpuasa atau melakukan wazifah dalam berpuasa ini secara terus-menerus. Ketika dia membutuhkan untuk mengekang syahwat, dia berpuasa. Ketika dia tidak membutuhkan pengekangan syahwat, dia tidak berpuasa. Kok imbang? Berarti ya berpuasa, di lain kesempatan tidak. Nah, makanya Nabi itu dikisahkan bahwasanya ketika beliau berpuasa, ini para sahabat sampai berkomentar, Nabi tidak pernah untuk tidak berpuasa. Nah,
Kemudian ketika beliau tidak berpuasa, ini komentarnya para sahabat, oh Nabi loh seakan-akan tidak pernah berpuasa. Nah, kemudian ketika beliau tidur, ini para sahabat berkomentar seakan-akan Nabi ini tidak melaksanakan ibadah malam. Nah, ketika Nabi ini beribadah malam, ini dikomentar oleh para sahabat seakan-akan Nabi ini tidak tidur di malam hari. Ini menunjukkan bahwasanya apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi itu sesuai dengan nur nubuah, cahaya kenabian beliau. Yang mana beliau juga memenuhi hak-hak waktu yang beliau lakukan. Jadi ini waktunya untuk beribadah, ya beliau beribadah. Ketika beliau beribadah, para sahabat itu sampai menilai bahwasanya Nabi tidak pernah beristirahat. Begitu juga sebaliknya, ketika Nabi beristirahat, para sahabat ini sampai bingung. Nabi loh kok terlalu nyantai saat beliau tidur. Seakan-akan Kanjeng Nabi ini tidak melaksanakan ibadah malam. Padahal Nabi ini yo sesuai dengan hak-hak waktu. Ketika beliau ibadah full ibadah kepada Allah. Ketika beliau tidak beribadah, waktunya untuk menemui orang, menemui para sahabat, ini juga beliau menemui para sahabat. Waktunya beliau bangun, beliau bangun. Waktunya beliau tidur, beliau juga tidur. Ini porsi yang ideal, yang mana seharusnya bisa kita tiru. Ya. Wakot kariha lan teman-teman sengit, sopal ulama, para ulama, ayyuwaliya ing yen to nuli-nuli sapa ayyuwaliya ing yen to nulek-nulekake sapa ulama. Bainal iftari ing dalam antarane mokah aksara ing dalem mangsa kang luwih akeh bir arbaati ayamin saking papat pira-pira dina takdiron krana ngira-ngiraake biyaumil idi kelawan dina riyaya wa ayyamit tasyriki lan pira-pira dina tasyrik wa dzakaru lan nutur sapa ulama anna dzalika ing sak temene mengkono-mengkono wala cantolane nang ayyuwaliya utawa wala wila padha wae ya. Wa dzakaru lan nutur sapa ulama ana dzalika ing sak temene mungkin wala utawa wila cantolane nang ayyuwaliya iku yuqasi bisa ngatosake apa dzalik alqalba ing ati wa yulidu lan nglahirake apa dzalik radi aladati ing asore pengadatan wa yaftahu lan buka apa dzalik abwaab syahwati ing pira-pira lawangane syahwat wala umri lan yektine utawi umur ingsun iku dadi supata ingsun huwa utawi hukum kang hak iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ma dzakarahul ulama fi haqqi aksaril khalqi ing dalem hake luweh akeh para makhluk la siyama apa maneh man wong yakulu kang mangan sapa man fil yaumi ing dalam sedina walailati lan suwengi marrataini kelawan rong ambalan fa hadza mongko utawi ikilah ma dzakarna iku ma keterangan aradna kang ngarepake sapa ingsun dzikrahu ing nutur ing ma mintarti bisaumi bayani saking ngurut-ngurutake ing poso al mutatawwai kang den gawe kesunahan apa bihi saum wallahu tawi Allah iku alamu zat kang luweh pirsa bisawabi kelawan barang kang bener. Di sini para ulama sufi ini tidak menyukai ketika ada seseorang yang tidak berpuasa lebih dari 4 hari. Kenapa kok 4 hari? Karena ini disamakan dengan hari raya plus hari tasyrik. Jadi hari raya Idul Adha, hari tasyrik 3 hari, nah ini kan 4 hari. Nah, jadi batas maksimal orang tidak berpuasa ini adalah 4 hari. Nah, kenapa? Karena ketika orang tidak berpuasa melebihi dari 4 hari ini nanti bisa menjadikan hati ini keras serta memunculkan kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Dan yang paling parah ini nanti bisa membuka pintu-pintu syahwat. Nah, menurut Imam Ghazali, wah saya sangat cocok. Saya bersumpah bahwasanya dawuh ulama yang menyatakan
maksimal tidak puasa itu adalah 4 hari, itu sesuai, terlebih untuk orang-orang di zaman sekarang, yang mana orang-orang di zaman sekarang ini makan 2 kali sehari. Nah, ini zaman Imam Ghazali. Jadi orang yang makan sehari semalam ini 2 kali, di siang hari 1, di malam hari 1, ini loh menurut Imam Ghazali ini perlu melakukan wazifah, yakni berpuasa, dan tidak berpuasa ini maksimal jangan sampai melebihi 4 hari. Tama wis sampurna apa kitab Asrori Saumi, kitab kang nerangake pira-pira sirine poso. Walhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah, bijami'i mahamidihi kelawan sekabehane pira-pira pujiane Allah, kulliha ya sekabehane mahamid manyatani barang alimna kang weruh sapa ingsun ing minha saking mahamid, wa malan barang lam na'lam kang ora weruh sapa ingsun ing ala jami'i ni'amihi ing atase sekabehane pira-pira nikmati Allah, kulliha ya sekabehane ni'am manyatani barang alimna kang weruh sapa ingsun ing minha saking ni'am, wa malan barang lam na'lam kang ora weruh sapa ingsun ing wa sallalan mugi bareng tambahi rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nyatani Nabi Muhammad, wa alihi lan keluargane Nabi Muhammad, wa sahbihi lan sahabatin Nabi Muhammad, wa sallama lan mugi paring keselamatan sapa Allah ing Nabi Muhammad, wa karrama lan mugi mulyaake sapa Allah ing Nabi Muhammad, wa ala kulli abdin lan ing atase saben-saben kawula Mustafa kang den pilih sapa abad min ahlil ardi saking ahline bumi, was-sama'i lan langit. Launa wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga bermanfaat dan kita bisa mengambil ilmu serta mempraktekkan dari apa yang telah kita kaji mulai dari awal puasa sampai sekarang malam 21 ya. Nah, sehingga kita berlomba-lomba, terlebih ini malam 21 kita gunakan untuk qiyamul lail, kita menjemput malam Lailatul Qadar.